Ya nggodho aku jal pamit ya. Sing ati-ati Kakang Noman, muga lebih ngarya kang dadi lakumu Kakang Noman. Ah, ngono. Ora dibaleni nek, mboten. Wah, dibaleni tenono yang wis isin-isinke aku. Ya jagat Dewa Bathara abot ngemban dawuh saka sinuwun Prabu Rama. Yen ta ora ana pepayung saka sawening dewa ingkang wenang handum kabegjalan ngreksa marang jejeking adil tangih kelakon aku dadi tutaning sinuwun Prabu Rama. Anoman ora bakal kekilapan sadurunge budal marang Alengka. Luwih dhisik bakal sono ngersaning Kyai Semar Badranaya aku. Manguning tias mung winangun hening manungsuling nala mung usik kewala Rire Sarada palwanuting ranu sing karasanira dening kanyut mani seling ira Gusti Kamal miarahing sun oh
datagunging narmada sajroning guling pangucape janmanendra tansah dadya linduran kewala katon kang hasungu sada Bablas alampeng Diananoman ingkang kanremung nagari Ngalengka datan kinocap eri Sanganoman giya kampir wonten wismaning ki Lurah Semar Badranaya mring Karanggedempel datan karasa lampahing Sang Duta wis ngancik ing wanci Madya Ratri kayune Purwa sejati
udang tansah bisa lelati Kang Gareng ya sehat. Waras Gong ya sehat, Truk. Syukur. Iki aku karo kowe sak kanca nuwuni dawuh saka sedulur Bayu Waji lan Kas FC uga dulure Bagong nggih. Kuwi komunitas penggemar wayang sing saguh dadi beteng seni tradisi aja nganti kalah kelawan budaya manca. Ngono ya, Truk. Iya. Adeking komunitas kuwi mau ya Kas FC, SBA, dulure BG, PSMS, penggemar Kisena, penggemar Mas Anum Dwija Kangke secara tidak langsung kuwi ya sing memberi support marang pagelaran wayang kulit dimanapun berada. Satemah bisa eksis nganti saiki iki, Truk. Nggih. Mila kula ngaturaken panuwun jurung pandonga saking para kadang SBA khususipun ingkang ndadosaken pamecut batos kula. Wabil khusus kula ngaturaken panuwun dhateng tiyang sepuh kula Bapak Haji Anom Surata. Nadyan to panjenengane ora mbobot 9 sasi ning panjenengane sing gendong Petruk iso nganti ngerti jagat saisine iki. Nggih. Secara tidak langsung biyen ya bapak kuwi saking kerepe sing ngasta mula arang-arang Petruk yen aku sekolah bali sekolah bapak wis tindak ning ya mung ngrungokke rekaman ndelok nalikane bapak ngasta cedhak ya tak susul nggih. Sak propirane pancen Petruk madeg iki yen tanpa ana panjenengane ora dadi apa-apa. Iya. Mula ngaturke panuwun dasare Om Bagong ya ndongake karo ponakane nggih. Kabeh sedulur sing padha nyengkuyung Petruk ya aku ngaturke panuwun utamane kulawargaku, bojoku sak anak-anakku ya padha nyengkuyung karo awakku iki. Tur bengi iki dasare dijunjung kelawan warga sedulur Bayu Haji lan Kas FC. Iki ujube temu kangen. Temu kangen karo ngunduh mantu sing duwe gawe aku mantene bapak. Dadi iki wah cangkem iki nek menika Allah bapak gemujeng ngene iki wis lega aku nggih. Bapak iki remenane mung kari sambel welut saiki. Wis mung kari nari wetenge pengin bangsa sambel welut kari ning Bolo Pleret. Terus bangsa sop ikan ning Kerten. Nah, iya. Nek bangsa wah panganane kene iki cekake enak kabeh. Ya matur nuwun karo adhiku Tidar Nduk Sima sing ora jeleh nyawang karo raine Petruk jedal jedul rene nggih. Matur nuwun aku ya diwangi-wangi apa kuwi gawe anu nguripke channelku sing wis 2 tahun 3 tahun Ding. Nggih, nalika semono wis duwe channel ning ora update aku iki. Nggih. Iki wis bisa
urip meneh iso kanggo srawung lumantar media sosial ning yo ngati-ati mergo medsos iki saiki apa kuwi pengaruhe ning masyarakat iki gedhe banget nggih muga-muga bab perkara Covid-19 sing nalika semono ana berita sing